Gue langsung ndelesep kok. Congkoke sing nggon mburi kelir langsung mandlep. Terus kelire doyong. Apa takon misa sesone iki nek pentas ki wayu kono, tatin kono, dadi kaya buta brahala loro dijak. Ayo dikletak wae yuk. Hah? Piye arep tak kapake aku? Ngletak. Hah? Kupinge budek. Apa ora krungu kok ya mata unek. Aku ki rak memperjelas to arep tak kapake. Kletak. Mbak iya. Gelem to dikletak. Kan gelem wae dikletak kok emoh. Lara lho. Ra. Ini ya ora ana akak sing jeneng letak ki panganane mesti atos. Nggon aku empok.